Iki lambene loro berarti sombing. Iki kualik, Pak. Kualik. Dibaleni neh. Sae napa sae, Bu? Sae. Sae napa sae? Ayo dibudale. La ilah. Kocok ngamuk ngono. Lah kaya mayit dibudale kok. Sae Rok iki apa iki? kualik. Topengnya kewalik. Kualik. Nggih nuwun sewu niki ketemu sedaya mawon. Iki kok kualik ora kok perkara apa. Ya apa? Mbok tak endangi lah kok. 50 ini 100 ora kualik gitu niki. Wong nyawel iki saiklase to. Ya saikhlas paling ndak balura kok bangeten ngono. Hei. Kowe kok nyeluk balura iki nyapa? Nyapa Dosa kowe. lah kok dosa ki ngopo? Balura aku ning kene iki sinoman kene karo aku cegeplek. Nanggap aku perkara seniman, nanggap apa nggih karo kentung sinoman kene iki cedhek karo aku. Sangke akrabe. Lah kok nyapa kok njaluk balura. Ora usah ditekoni balura kudu tudun. Padha ae kowe iki mbok aja jeblas ngono kuwi. Paling endak adewe iki mau wah luar biasa ya Allah. Niki saderehipun kepareng matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Iki rekan mau kondangan iki. Mbok aja kenying ngono. Lah dawa lera Bu. Ya ora masalah dawa. Pertama-tama mari kita panjatkan puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maringi rahmat serta hidayahipun sehingga kita sedaya saged makempal ing dalu punika. Allahumma amin. Selawat serta salam tetap kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung. Iki tuh pengajian nih. Amin. Amin. Iki lho iki mbok aja penyi. Matamu kejedon. Kok telak. Kowe mbok aja ganggu lho. Yo yo. Selawat serta salam mugi tetap kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ngrintis umatipun saking zaman jahiliyah dumugi zaman Islamiyah nggih menika zaman ingkang kawula panjenengan alami sapunika lan ingkang kawula panjenengan atu-atu syafaatipun ing dinten yaumil kiamah. Allahumma amin. Paling ngendalak sambutan ngene iki kowe ya kok ganongan pondok mbok ya omong. Aja melu awak tapu iki. Iki lulusan Gontor lho. Gontor. Pirang tahun iki? 5 tahun Gontor lho. Gontor 5 tahun. Aja omongnya Gontor 5 tahun lho rungokno iki. Aku iki masuk ganongan dipandang sebelah mataku tuh mondok, Bos. Jeblokno kursine. Mondok Gontor mondok 5 tahun. 5 tahun. Pindah Gontor Banyuwangi 2 tahun. 7 tahun. 7 tahun, 7 tahun ngono. Kuwi ngaji kitab apa? Ora ngaji bakul togel, bakul togel. Bakal togel kok omone menika yo paling endak lenggah. Paling endak nek kanca-kanca sak menika ki boyo ngajeni sapa. Nggih. Mobil anak ba matamu. Oh, apa sih arep ngomongi kanca-kanca pondok 7 tahun iki pondok putri kok. Aku bakal pendal Pak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho, balura sak keluarga lek ora seneng budaya ora mungkin diterot gek nanggap reok dulure oke koyo ngene iki. Bener. Aku mlebu omahe enek gong kenong is genah balura cinta karo budaya. Cinta budaya ning jerone wis enek ciri khase khas Ponorogo. Gong kenong barongan dadak merak. Ning siji to, Nyapa? fotone. Nyapa? Dagingnya tuh tipis-tipis. Iki mbok aja teko kono kuwi ngopo to. Ora sang rembug konoan ki lho. Gubes karo pitek. Gubes karo pitek. Dagingnya tok. Wih. Mbok aja kaya ngono, Mbak Lurah gaya acara ngene iki ragate gedhe. Gede ya brene.
Wong pawon nek nyambut gawe kacurit diampre ratakne. Kowe kok muni daging tipis-tipis lak wis enek kelebihane. Kelebihane apa? Krupuke lak ombot. Lah krupuke ombot nutupe daging si cilik mau lho. Ini nek tak cetot ngene. Ora Mbak, guyon Mbak. Alhamdulillah Mbak Lurah niki mau nanggap priok dalam acara terus semene pelem telur mateng-mateng ya. Iki apa to? Iki tangane. Kudu pelem kok iso. Apa? Rasa kurang temanten. Manten apa aku dikabari ning ulang tahun kok. Ulang tahun. Nek kowe ngabari ulang tahun. Le tanggapan gonku ya le ya ulang tahun. Lah kok manten iki apa kucluk kowe? Mbak Lurah ki nek telepon aku Mas Gendong tanggal 9 kosong. Oh nggih Mbak Lurah, wonten perlu napa? Iki lah anakku dadi mantu. Dadi manten. Kudu Mbak Lurah. Lah sapa? Asistene man. Sing mendem kok pentol iki. Kudu. Asisten. Kudu bela kanca. Asisten ki lho. Berarti iki kek wonten 2 acara. Rong acara. 2 acara nggih Pak nggih. Tasyakuran temanten kalih ulang tahun wonten nggih. Nggih. Bah, lah Mbak Lurah kok ngirit men kok. Acara loro dadene siji ora ngirit. Lho dhewe-dhewe to. Kowe iki mbok aja ngono lho. Gawe acara ngene iki lak ragate wis. Lagate akeh ya blas pikir Mbak Lurah iki ngapun. Kok ada ganyongan dinang ngriki lho bojone. Kowe iki mbok aja teko kono. Anu masa itu Mas, anu ya 750 ya 750. Kowe iki lho aja teko kono lho. Nuwun sewu Mbak Lurah. Ingkang putih menika Mbak Lurah menika lho, lha. Mbak Lurah. Alah terus. Saya lagu itu. Kowe ora samune enek lagune apa? Mbak Lurah tak celuk Mbak Lurah alasan Apa? nunggu putuku turu le. Putune terus dilus-lus. Tapi luar biasa cinta anak putu. Cinta budaya, cinta anak putu. Lurah ku wis enek artine lurus dan terarah. Ora. Lurah iki mumet ning sirah. Mbak Lurah kene iki apik lho, Gung. Lah bayangno desa kene nek mantu wong 7, Mbak Lurah iki nggo rokok mesak sok Surya. Surya Duit 500. 500 karo Surya kuwi ibarat tembung wis 800.000. Lah nek ping 7 piro? Oh iya. Ha mumet ning sirah dadi lurah. Penake dadi juru kunci. Lah kok iso apa kuwi? Juru kunci penak Pak, ora napa bayaran enek wong parkir helme dijumuk motore jumet. Lah kuwi maling, bila padha karo maling. Mbak. Mbak Lurah. satu saya, wani to. Kok iso satu-satu ora kuwi kok. Paling ndak kuwi tak jono dijiko. Ya guyon tapi ya. Nyambut gawe dhisik. Yo. Hey. Matamu. Kamu yo kuwi. Pakai abot. Pantau juga tambah sore pantau. Adewe iki nek kene wis terkenal gandongan kondang rada. Kondang yo benen, cekel kuwi ndak ceklek. Kondang kaluka. Wis teko Kalimantan, Sumatera, Korea, Malaysia. Menika rosok. Lah kok kowe iki perkara ngene iki kok iso jereh iki lho ki ya apa lho iki. Bayaranku tak kene kowe jumur kowe. Tenan. Bayaranku tak kene kowe. Dadak kuwi angkatan. Salaman sih. Bae jono bayar. Wong ki mbaya sing tatak Potongan mabut kuwi. Lah iya lah kowe iki paling ngendak lah totalitas. Aku iki totalitas tapi aku dadi seniman iki dino gak iso meksa nemen-nemen. Lah ngopo? Aku melorot tuh gini. Ya ora ngono wong ki kabeh ki lak ya wong Ponorogo lho nggih.
Menika nek tamune saka Kalimantan lho iki kok mek ngono iki. Lah celana rambut bosok. Kok ora. Hei. Kowe sing bawa reksa, hei. Enak sing bawa reksa. Bisa ngayahi ora? Ora iso. Ora iso. Ayo met disuki yo. Di mas ketum. Ya kata ayo. Ayo kuat ora. Sempuk. Ayo le nyambut gawe. Jurus. Ayo. Yo. Ayo. Ayo. Lah kok enten Anjing ngono kok ora barong ora. Kata itu kan maling. Ndase ora kata duit jeblok. Kalau aku yo iso Pak ngono kuwi. Barek wis iki apa to? Jipuk duit saka barongan lho. Iki kan duit nang endi? Barongan. Lah ya wis tak jipuk lah ya wis to, iki kok ngomong. Oh iya. Bener. Sing kleru aku kok. Lah iki lho. Wis terbukti berarti kok. Jangan tekok lali. Ganongan jenius jaremu ngono kok. Yo wis pae duit. Aku lagi mikir duit. Wis ora iki. Heh, Bisa ora? iso. Eh, Oi. Ayo oi. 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 Go. Oi. Wata. Oi. Oh, hey. Oh, oi. Oi. Yo pengganong yo pembarongmu. Oke, mania. Ayo, ayo. Hey. Orang duwe arah blas aku kaya bekal rasane. Jaluk ditemu. Jaluk ditemu. Temu ketok. Jaluk ditemu. Paitan kaya ngono kuwi terus santai. kowe lecet lho, Pak. Aku lecet. Tak candak tali goti kok mantep tak telu mak. Lah yo sing lecet ki lah yo kowe. Aku ngono. Oh yo balu lama duit aku kelingan barang langsung. Lah yo. Iso teko kono ki lho ngopo. Lah kowe lecet ya. Balura. Tasih, Bang. Hei, Lho yo kok menapa? iki ya gula-gulane ya. Guyon ya guyon. Seniman iki ajane seniman iki enek selawatan. Nah, Selawatan bareng, Pak. oh nyanyi ngono. Nyanyi lho. Gimana nggih? Ya lah bocah ki ora omongan mau ki ngopo to. Ini nek Ora ada kedai, Pak. selawatan sing biasane gitu. Iya, Jan. Nek ini tariane iki. Iya ya. Pripun? Bayangnya pripun? Nih. Aku ngomong ki nyapa to. Iki ganongan wis tak urusan.
Awake iki dudune seniman iki kudu. Seniman iki dadi barometer seniman ora mandang nggih contoh bocah cilik. bocah-bocah selawatan yo ngaji. Iya wong adewe ganongan pondok. Mas bocah Pondok bersalin. Salatullah salamullah. Terusno. Lah sing ngaji kowe. Terusno. Adewe ning kene iki wong loro. Kok kowe iki terus meneng lho paling ndak nek aku salatullah salamullah kowe iki ya. Ya. Salatullah. Wis aku sik ngono. Ya. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah Ala yasi habibillah. ya ampun. Ana duit digawe apa? Ana duit digawe mantu. Mantu geden mantune sapa? Mantu gede mantune balura. Teng tang teng ting teng Oh, yang gawe ngono kuwi ya. lah ya. Teng tang teng ting teng teng ting teng tang teng ting teng teng tang teng ting teng ya teko kono barang ya. Ngerti barang po ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe lemari. Lemari gede lemarine sapa? Lemari gede lemarine balura. Terakhir terbukti neng gonjogane kekek lemarine gobot. Gede balura. Gede dhuwur. Wong nek ora umum ya balura. Pisan kasih. Ana guru nganti gawe apa? Ana guru nganti gawe agama. Manuk gede manuke sapa? Sapa pang iki? Wong iki mbok aja keranjingan ngono kuwi lho. Piye, Mas? Paling ngendak kowe lak iso jeber kudu iso gulung. Aja tidak sinau. Lah sing muni ya kowe dhisik lho. Ana kurungan digawe apa? Ana guru nganti ke ada manuk. Lah iki. Manuk gedhi manuke sapa? Apa ki apa? Lah, Batak iki kok manuke balura lho. Kae lho pugeru. Pugeru. Apa pugeru iki ta? Pugeru. Iya, kuwi balure. Ora mungkin. Pugeru iki rak wis dasare trah ya sakmene. Trah dasare ageng to, Mbak? Lah paling ngendak kowe iki lek iso gulung kudu iso jeber. Iso jeber ya iso gulung. baik misalnya kan. Saiki lek enek ukara ana emas digawe apa? Ana emas digawe kalung. Kalung gedhi kalunge sapa? Kalung gede kalunge balura. Iya terakhir kalungnya menika burah. Siap nggih. Kalunge gedhi. Gede wong anak. Ana dompet digawe apa? Apa iki? Ana dompet digawe ada duit. Iki nyanyimu piye? Iki lho rene ya to iki nek kamu. Ana dompet digawe apa? Ana duit digawe tuku mati. Dompet digawe apa? Kaya Oh iso. Oh digawe apa? ana cerut. Ana dompet
duit gede duwite sapa? Oh, enak tebater. Iki lho sawurana. Nek duit gede duwite Ya bulurah. ampun, duwite bulurah raja kata. Gaya acara gedene semene iki ora ngurah. Wong ngono iki kompak kok, Pak. Rejan-rejan ramen-ramen. Oh, enak banget. Ana gelas dinggo ada apa? Ana gelas dikaya susu. Susu gede susune sapa? Aku ora wani jawab. Ora wani jawab. Lah nyapa to kok arahmu rono diadah teh ya kena, diadah kopi ya kena. Sing sehat iku susu. Lah nek wong gelar iku disambuluk. Sakas beneran. Beneran ya kowe. Lah menikah ta bulurah? Ya. Menikah kursi menikah lah kan lepas. Aja gelek. Ayo. Ora kecup. Pasal kecup iki nyata atine. Kecup ya apa? Kecup ke iki kekuatan keluarga sing menobatkan itu ibu rumah tangga. Nah, lah cuk. Cup iki CUP. Jadi cinta untuk Bapak Lurah. Oh, iya. Itu saya temu lagi satu. Anak gelas gak ada apa? Ana gelas dikaya ada susu. Lagi. Susu gede, susu sopo. Susu gede susune mbokku. Ora wani bulurah. Ayo yo. Iki mantane kono ngarep mantane. Yo, sik. Bar iki mantane kono ngarep ben dadi saksi didelok masyarakat kene karo wong Doloreal. Susu gede. Wes. Wayahe ngabut gawe. Ayo. Woi. Ayo woi. Woi. Atiku rasane Siap, potong dedek. kelingan kepengen nyawang sedelo wae wes Jiro janji tegane kowe ngapusi Ganti sebene suwene aku ngedeni Nangis bakitku Rata suripku Kelas kabas tetes alo Neng jojo Jan. Ngono kuwi apa ya patut? Apa ya patut? Apa ya patut to Kang ya? Ora patut. Lah kamangka iki paling ngendak adewe ning kene iki nek dikek tuntunan. Kena dikek Tontonan tuntunan. kebak tatanan. Nah, kuwi lho kok iso Tatanan apa tuntunane bojo lempo. Iki ngono iki aku ngartikan aku iki bojo apa iki anake Mbak Lurah rabi entuk iki. Oh, ngono kuwi wis enek artine kok dadane filosofine ngono. Sapa Mas Albino sapa manten kok? Albino. Albino. Albino potong kamu moncrot. Kaya mana bias. Manten sapa? Kaseten. Albino to. Oh ya iki wong jombo kabeh iki. Mas Sinten pundi mantene? Ya ampun, lho rek kita. Monggo ya. Kok nek jero. Parani. Monggo. Cuma nang tinggal. Kaget aku ya. Mriki Mas nggih, sama mriki.
pasangane iki niki, kula niki. Kowe aja kok jatil. Laku. Hei. Tok. Em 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 em. Ya kuwi bagiane. Aku karo iki. Malah piye? Lah apa Nino jare kira gendakmu. Lah matamu. Kuwi ngono gendane batu kok. Lah nek kono dicepai jane lokah boleh kendal aku lah rono kok. Yo yo, Tak jebok kono. lagune ana Pak ya. Iki lagune luwe becik paten monggo. Paten ndok paten karo sapa paten. Tak jebok kono sitok. Ana susu. Wis. Aja kuwi ya. Yo, sak gulungan sik. Ayo bom. Hai. Woi. Hei. Hei, ngomong. Hei. Hei. Susu ibu menambah kesehatan, susu sapi menambah kesegaran, susu kaleng menambah kekuatan, susu tante rasane koyo es ketan. Susu tante tegese tanamu tebu yen tak sawah bakule katon ayu sopo yen nyawang racun bukan nyawang susu kita putih tenang. Iki cara dadi bojo ora patut. Iki wong wedok sing ora kena digawe omah-omah. Lah kok ngobot iki nyambut tak ngurusi keluargaku. Masalah kentore mlaku kok ngene. Uang ki beda-beda. Wong wedok kena didelok teko sikile, Bos. Nyapa? Wong wedok lek mlakune ngene. Nyapa kuwi? Kuwi gak kena gawe kerja keras. Lah kuwi kon pakai keplesir mlakune mulai. Kuwi nek sikile ngene. Enek neh apa ora? Enak-enak kaya bojoku iki. Nyapa? Sikile mengkeret ngene. Iki saya angel ragat-ragatane. Lah dene kaya kok rabi iki ngopo? Cinta. Oh, cinta. Perkara cinta iki lak ora mandang segalanya lah ya ngono lho. Dek, Rati maju mawon iki. iki samita to. Sambitak. Lagi omah-omah. Lagi omah-omah. Nuwun sewu Dik Cahayu. Umpama adewe besok ki nek wis omah-omah, aku ki kok duwe cita-cita besok kowe tak jak dolan ning nggon mall, tak tukokne kowe sing gedhe dhuwur kuwi lak dingge hari anniversary. Paling enggak 1 tahun kita jadian ya Cahayu ya. Iya. Aku nek setahun anniversary lah tak tukokne kowe. Apa iki, Mas? Nek anniversary Sama, ya. tukokne apa? Lagi. Mbok tukokne apa bojo Mas? Anniversary lho. Rencana setahun ke Oh iya. Sama tukokne apa? Belas Sama tukokne apa? Cara manten anyar wong wedok cinta. Kalung. Apa jam? Jenenge wis. Apa nok? Serok. Kok mikir iki jane mau utangnya oke. orang-orang kabeh iki kan terpaksa planning. Lah plane mikir suwi maksud iki dikare sapa oke mangkene. Planning. Paling enggak nopo. Ala kebel ada ini. Ora, Mas. Kene. Putra Dewa atau Putra Dewa atau? Ini kita ambil bolok ke diri. Hari anniversary. Paling ora ya ditukokne ali-ali. Nah, ali-ali diberikan hadiah berarti lho, Kak. Aku tak tukokne kowe gede dingene nekseni iki ali-ali lah ngono.
iki rasa emas ora apa duit ber 20.000 teko liwat kodho. Rica. Ngopo ini? Liwat kodho. Ayo le, Dok. Kowe kuwi ya jebles ae lho iki. Iya. Paling endak besok bar tak tukokne kowe kuwi tak jak mampir restoran. Iya. Paling endak udang bakar karo gurami saus pirang ya ndak Cahyu ya. Halah, halah. Lah kok ora salah. Piwoi, sambel plelek. Ya kuwi lak kowe to ndok kuwi. Wis pokoke dewanten iki diwales ngaten. Nah kuwi. Mas, ojo seneng dadi manten ya seneng dadi manten. Dalam arti seneng dadi manten sampean didelok wong akeh ngene iki padha karo janjine sampean nyenengi mbak iki muga-muga besok dadi manten saking wadah Warahmatullahi amin. Mugi enggal diparingi momongan, ayam asale bangun rumah tangga, rezeki selalu melimpah Allahumma amin. Kayak kagem keluarga Mbak Lurah kali Bu Lurah mugi-mugi paringi sehat, Panjang rezeki umur. lancar, tetap bermasyarakat, tidak memandang masyarakat ini cilik gede, kabeh kudu rata, nyali kudu nggawa tok Nah kuwi lho. Saking entengane nyadi-yadi kudu gawa dok. karo pulpen Aduh sebagai wong lanang, nek wong wedok kesel piye nggih? dijunjung. Dijunjung. Oke. Ayo, ayo. Hei. Ayo manteni genten, manteni. Manteni junjung. Kira. Iki tanggung jawab wong lanang Mas, junjung Mas. Junjung Mas ya. Wong cilik lho, cilik lho. Iki apa iki? Jaluk anu sambatan junjungne ngono to Mas. Ayo Mas, kudu dijunjung. Iki lho buktine cintane wong kowe lanang karo wedok. Nah, nggih. Tak kira nek wong ngene terus arepan jaluk tulung. Nggih nggih matur suwun. Ngono Mas nggih. Nggih nggih.